perahu. Numpak perahu panas ngedak sida ireng ya lah. Ireng iki sireng iki Rom. Iya ya aku kudu medun melu ibu-ibu Iya adem kok ya Rom ning kono kok. Biangetan kok ya pirang-pirang dina dipepe le Bu. Padha ae. Wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah wak dhewe iki sowan ning Ngerang ya sayang. Ngerang nggih. Dinten menika keduman rezeki saking ingkang kagungan kersa. Pak Sulistiono kali Ibu Desi. Pak Yono ingkang pundi nggih? Pak nderek tepang Pak. Pak Yono ingkang pundi? Niki lho Mbak Ara. Lho ndi niki? Ya Allah Gusti kok tak undang Pak tos. Jebule jek 6 ya Rom. Jek 6 Pak Mas Yono. Juga Mbak Desi. Mbak Desi. Yalah tak undang Mas Imboi ya. Mas apa? Oh, Mas ya awal. Iki Andin iki. Andine ya Mbak Desi. Oh iya lali aku. Mas Al nggih niki Aldebaran niku. Dudu iki. Mas Al Mbak Desi sembah nuwun sampun kersani bali kula sak kanca menika rombongannya saking Wahyu Manggala. Nggih. Sowan Ngerang kaya rada arang-arang ya. Jarang banget, jarang banget ya iki alhamdulillah ketemu rezeki kenalan kali masyarakat Ngerang terkhusus keluargane Mas Al. Mas Al. Sing dihitan Adik Bondan Junior Setio Aji. Yang sunat mana? Pakai biru-biru Mbak Ro. Oh iya, Sarimbe. Dek Bondan. Dan gene tak undang tek kudu mlengos sae. Iya ya, ora nek dicokot Mbak Aro. Aku ndak nyatek ngono kae. Aman iki. Sudah sembuh belum? Sudah. Alhamdulillah saiki dadi Joko tenan tos. Sengkolone dibuat sing ngadeg. Muga-muga tambah pinter, tambah soleh. Amin. Migunani tumrape nusa bangsa lan agamane. Migunani marang wong tuane. Mituhu dawuh wong tuane. Amin. Apa yang jadi cita-citanya Dek Bondan semoga tercapai. Amin. Amin ya Bos ya. Nggih. Ayo mang tak kira sunan saking bose iki lho. Duh jebule. Along. Ya ampun. Niki dari KM Satria Pratama, Bos Al nggih. Bos Al. Semoga selalu diberi kelancaran. Rezekine berkah barokah adem ayam keluargane. Sak bibare ini Bali Wahyu Manggala, aku percaya rezekine saya kebak ora kok loka. Nggih amin. Saya berkah barokah saya kathah tumpuk-tumpuk nggih Mbak Desi nggih. Niki penake diaturi sing langsung ya napa alusan riyen napa sedengan lamunan Mbak Aro. Sing nyanyi Mbak Aro apa sing bintang tamune? Bintang tamu. Spesial Dek Wahyu Iya. Manggala hari ini saking keluarga besar Mas Al. Mas Al. Tinimbalan bintang tamu Dek Amel. Dek Amel. Oh pokoknya dina iki Dek Amel kayak pleter tak kon nyanyi bolak-balik Ya iya pokoknya. no mumpung. Lah iya bayarannya piro ra roh kok. Wah yo wake no bintang tamu kok. Langgih. Ya wis Mas ngaturi saking tuan rumah nggih wonten lamunan. WML Samprawol. Spesial sedaya. KM Satria. Bindo samudra pasang kang tanpa wangana tresnaku bareng sliramu sayang jayane bulan kang sumunar apyaning taman yakti sliramu kang dadi Besok Dek Bondan nggih. WML sering sonten sedaya Sabah yang dari Raci juga Mas dari Agus. Simbah Agus Andika. saking Tanjung Sari Jakenan juga. Mbak Ipa. Mbak Garena. Mas Agus. Di Andika. Tamu undangan juga siang sedaya bareng RS Soting. Sumriput angin ratri tansah nganteni setya trajang adelengi
dari Mas Al juga Mbak Desi spesial di Bundan ya. Iya. Iki jebule mbak-mbakmu sing saka ngendi-ngendi ya rawuh kabeh tos. Alhamdulillah. Tanjung Sari Jakenan. Mbah. Pak Jayati Pak saking Jayati. Wirun Winong ndek iki kurangan kok ya tenang tekan Kurangan, kene ya iya. Nos. Mbah Garna mang sisih kono mang Nggih, ketok Mbak kok. Garna ngersake Napa, Tresno Dik? Waranggono. Wih, gaul, Gaul, Cak. Andre ngersake nglilak niku. Niki mau bosku sing nyawer aku mau ya sunane wonten sambel kemangi. Sambel kemangi. Iki saking tuan rumah tanduk melih napa mboten Mas Mas Al? Al, tanduk mboten. Mboten wis ketek-ketek nyawer kowe wis pegel ra umum Walah kok iso. sagebok entek kok, Ro. Alhamdulillah rezeki dina iki Nggih, nggih. alhamdulillah. Ayo sayang dilanjut nggih. Sing Nggih. endi dhisik iki? Iya. Terus nawaranggono sik gak apa-apa Mbak Mas. Garon. Mboten. Mboten. Wis manut wae iki Mas Nggih. Agus ya teko kene jebule. Mas Agus dari Pati. Aku nek kaya Agus ngene ya malah ya. Lah piye panase nganti teko mburi lho Rom bayangno. Iki lagi njaba lho, Ndas. Jerone iya piye? Alah kok iso didol wong akeh semene Aku mau. penasaran kok. Aku disawang bapak-bapak nang ngarep iki lak ya malu to, Ndas. Malu. Iki kono nang kene iki ora trimo wong biasa lho, Ndas. Lho, bos-bos iki Bos, teko bos. kabeh. Bos kapal. Bos kapal. Bos uyah. Uyah. Bos tambak. Tambak. Bos lele, bos sembarang kalir iki teko kabeh. Ning ngarep kene. Mbok ora roh. Aduh. Iki lho Mbah Wirun. Pak Pak Jayadi Jayadi. kok Mbah Wirun ae kowe. 2026 sowan Wirun, Ndas. Soene, ayo Pak tanteni Pak. Oh, lagune wis ditipi rolas siji ngono. Aju kok kangen ning atine. Makasih ya. Monggo Mas wonten tresno. Nggih, Warang mangke kene. nggih Bu. Suwun Pak nggih. Matur suwun. Pak Kecek dia, Pak Kecek ya. Mbak Garna, sayangku ya Wak. Maju dong dong. Pak Kecek. Cek Kecek. Apa, Bos? Mbak Amel, ya siap. Yo.
Thank you. Jos RHS. Yes. Hey ha, hey ha. Oh, hey. Ayo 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 Oh, dulu. hey. Ora kerasa wis sawindu. Ayo sabarane dulu. Susah hatiku krungu suaramu. Aku mung bisa ndedonga waranggono sing tak tresno. Muga bisa urip tentrem mulya. Aku ngerti seliramu. Satemene aku nangis, nanging tresno wis kemaris. Lakoni kanthi ikhlas ati. Saking Mbak baik Garno. pinangan di pamuyutan setengah bulan satunggal Nggih. sampun kadran iki susunan saking bapake. Bapake sing Pak Kecek gondrong. mboten? Ora, Pak Kecek sibuk ae. Iya piye? Sibuk laden. Oh, sendek mau to. Bosku yang berkumis iku lho padha sapu ijo iku lho. Pak Gondrong, Pak Kumis. Pak Gandra sudahnya mantan cinta merah jambu harus Oke. harus di Amel saya nyanyi. Iya, baik. Saiki apa engko, Pak? Saiki kudunya sampean yo nyiapi lho ya nyepaki. Oh, saiki. Saiki ae. Heeh, wis Ya siap wis, bisa ah. mau. Sopo Serawani? Ayo Ayo. Mas, cinta merah jambu Ayo Mas. di Amel. Ayo di Amel sayang cantik. Sini dong. Dina iki kamu ketiban sampur sayang. Fan-fanmu banyak banget di depan saya disapa-sapa bapak-bapak Selamat siang, Bapak. Alah ya ya nek perawan ngono ya Mas ya. Coba nek aku, Pak. Pak. Aku ngono wis ra duwe isin blas kok iso Monggo Mas Hari. Lho gede barang aja ojan wong kok iso ngendak kok sok ngeti ora kendange gene. Kok liyane ae. Ayo. Iso ayo. Lho ora dadi tok iki apa Jan? Lah iya, iku apa sentro barang? Yang lagi nonton streaming selamat siang semuanya Besti.
jare mergo permintaan Dek Amel sudah menyanyi. Iya. Muga-muga Pak E seneng atine, puas hatine ya sayang Nggih, ya. Naruto hadir kembali. Naruto iki Dek ingin seneng ndi lah, Dek ingin. Sing ndek ingin blokon ning iku lho, Druju. Kurangan jebule cuy. Iya. Angger wis titennya, angger nonton Wahyu Manggolo Wahyu pisan. Manggolo pisan. Kurangan. Kedanan. Karo apane, Dik? Ketoprak. Oh, Ayo, karo ketoprak. bareng. Oke Mas, nek Dek iki Mas Aja. sudah bersuami semua. Sudah bersuami semuanya kok. Tenan, jare kowe urung lah. Iya. Kowe kok penggama amin tok embro sembarang jengok diamini lho. Iya, semrong grono ngomong mesti amin kok ya. Sama nggak ya dilanjut ya? Nggih. Nah saking bapak bosku Ada yang sambal. Pakai apa? topi koboi. Topi cowboy junior enggak? Wes ora junior deh, wes sepuh ngono iya. kok iso. Senenganmu kok ngenyek ngono ya. Sambil kemangi nggih Pak nggih. Nggih, Jos. Monggo. Ayo Jan mau tabu ta ora le Jan? Gayame tukang kendang ceklam once barang. Ngono ku palsu ta ora? Hei. Ya iya kandani sesuk nek nganu ya didal paling ya. Monggo. Ayo sambil kemangi yuk. Ah, yo yo yo. Sir. Maju deh, maju deh. Hey, hey,
mewakune pokok seger waras kayamu tumpah kanggo Katuran mereka, aku sampai kelalen mau atensi ki mau saya. Niki dari Berliana Anggreni Putri dari Mandiri nggih. Sunanya wonten tembang kangen, spesial buat tuan rumah juga yang di Hitan Dek Bondan. Oke, Kak Berliana nanti diponaturi nggih wonten tembang kangen, doanya semoga lekas sembuh. Amin. Jadi anak soleh. Ya aku ngaturi tak kangen ngati dulu nggih. Bariku tembang kangen, si Malakama. Ya kowe. Si akeh jebule lagu nek. Lah iya nglilake kowe iki lho Mas. Gak ero kowe lagu nglilake kowe. Ikhlas. Mosok ra ero. Iki nang mburi pal iki jane ada apa to? Ayo. Kangen teng ati iki kok. Sorry aku panasan banget kangen teng ati dulu nggih. Error. Padha aku ya panasan, Dik. Error piye wis kadung bayaran rek ya. Monggo. Kowe berbayaran. Piye nek aku disemayani tanggal 6. Aku ben tanggal 6. Kowe wis disemayani. Aku ngono konfirmasi. Aku ya urung. Mari yo akhir bulan sasi Maret. Kowe yo senengane ya. Apa
dong. Bose ngang sampun bareng-bareng sangu Nggih. sembah nuwun pokoke dina iki ngang sampun bareng-bareng awak dhewe saweran muga-muga gantine luwe-luwe saya. Along tenan. Along tenan KM Satria bener gitu, mau langsung ya. luar biasa. Mas Al. Mas Al karo Mbak Desi ya saya. Iya. Wes pokoknya sing penting seneng atine nggih. Nggih. Sing wonten mriki bunga sedaya Pak Jayati sampun ya yuk ngaturi lagu berikutnya. Apa iki? Si Malaka-malama Mas. Dari tinggi winggi. Jumini mau di Jumini sing gede mau. Iki dek pas lho Mbak. Tinggi winggi dipsi lala Jumini. Tinggi winggi Iya, Mbak Dipsi Ton. Lala Kartono ya gue adik. Tinggi Kartono. winggi Dipsi Lala Kartono lanang kok. Yuk. Kartono dak wong Kudus. Iku Kasturi wong kula. Yuk, monggo. Ora wong Bencili iku piye? Kartawi. Monggo. Ayaton Si ton. Malaka-malama yuk. Ayo Mbak Mia sini dong, maju dong. Aja Mia. Mia. Miabi ta apa? Kasmiaton ngono guys. Ayo Mas, raiku. Tinggi di Silala. Hey. Yang di Kudus, selamat sore. Oh. Hey. Aku mati tak dituruti. Aku mati bapak.
mlebu kowe iku kok. Dia nek diware ngono ku ora tau mlebu kok. Lah nek pinter e. Jajal ana sing anyar-anyar ngene iki. Biasane gawane iku kacamata ro. Kan tangane ngene ning lingutine ngene nganti kenger. Lah iki kacamatanya wis pecah. Oke, bos-bosku semuanya sembah nuwun nggih. Nggih, matur suwun. Pokoke bos Saya. Naruto, bos Gondrong, bos lain-lainnya terima kasih. Pak Dewa nggih ngersaki jam 12 nek ngono dari Kak Berliana tembang kangen bacute jam 12. Heeh. Kowe nak amas. Pol. Bonus sing lilake ya. Sudah toh? Heeh. Engko nek uman ya Pak Judi diaturi gak apa-apa. Ijek ya mene wae. Angger kerasa panas ya ijek awan. Iya mesti no. Ya, timbangannya kowe nek diweni mendung apa ora susah atimu? Susah aku ro. Lah ya, Bobor soalnya nek mendung. Mulane dongane muga-muga rina wengi udan aja nganti tiba nang Aja. ngerang kene. Ya monggo Mas, tembang kangen jam 12 Pak Ong, sugeng siang Pak Ong, yang saking mantingan ugi. Suwangga. Nyanyi dong. Dia apa bisa? Amel gede ae iki yo. Aku lah ya Amel loh. Amel opo? Amel Ebeli. Nyanyi ya, ayo Tek, nyanyi Tek. Hey,
Nego bati yen kunang si jadi kali seneng lan sedih bareng-bareng di Bos Ali ku dak bos kapal ta. gini. Nek kapal mesti ana wile ta Pak kipase. Ya kayak buangannya arem niki Pak. Iya, mau malah ra. Pak wile ora ana mendek iso ngono ta. Ah, ngira tak bayi kok ngono. Iki mijet apa ora engko nek ada bayam teko geger. Masam gimbul piye tekan kene ada bayine kok iso. Jare aku lanang kok duwe ada bayi. Yo ke lanang transgender. Sampun-sampun nggih yang punya Jambuatan juga tembangangan dari Kak Nggih, sampun. Berliana, putra dari Mandiri. Ya Putra Mandiri. Ngelilake kowe. Ayo Bener. Nek. Pak Judi sias wonten niki. Heeh, tesih wonten satu kesempatan. Ayo Pak Judi. Tembangin Masih apa? yas. Tembangin apa Mbak In? Napa tembangnya Pak? Ning banter go Pak, aku bodoh kok Pak. Kitir Sembarang. Oh iya wis nek ngono monggo ngelilake kowe ngebonuse sak lagu nggih. Mentekna iki permintaane jare kurang marem kowe mang nyanyi iku mang. Yuk. Lah iya perkara wel kowe kudune dadi wel dina iki. Karo kowe. Aku isin disawang Mas Kawak. Alah, biasane piye le rom. Monggo. Lagune kependem jero kok. Jalukane Andri tre aneh-aneh kok. Terae Andre kok. Yuk. Wah, mangga lah. Kowe among dia.
biasanya Pak Judi apa ya? Kitir Sumiler apa Bratasena? Kiter. Kitir wae ya, segenah ya. Broto. Berata, Broto napa kiter ayo. edan apa kitir? Tak kirimi kitir apa edan bareng-bareng. Ya wes edan Bratasena ya. Heeh. Pak Judi mengalih nang kono kok jebule kono. Dia mau tak manget yang wingkang riku lho. Ngalih kok lintang dek mau le nang ngarep kono. Iya. Monggo nggih. Dilanjut mengke dalu nggih. Bonus. Kalian kira Gus Putri. Yuk. Hey, ha, ha. Hey, ha, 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 hey. Ha, hey, ha. Iya. Harimau. Hey, ha, hey, ha. Bodoh. Hey, ha. Ha, hey, ha. Hey, ha. Hey, ha. Bonus. Gendure dan Bratasena ngembang sawah guru durna Bupati sung-sung angin kandi ati kang maning datanya panggih kang sinatya bakas pangapupu sing nolong nadyan kang sinawang suwung datang ngandhek wekas Dekoning ikang cipta Bapak guru mengalah Babang gunung yang sejati Pinanggi sang diwaruti Pak Didi Jika sementan angin ini Kula sakon jasa selipur Mungkin dalu pun lajengake Paling ganti tata serapi Monggo Gusti Putri